HP ku tapi pemeninggoy. Mau bengi arep golek LC jere ya Tra. Ora golek anu tempat liburan aku. Ayo Bos. Berapa duit? Barang ini 53 sampai 12 65. 65. Kalau gue salah pikir. Makasih. Makasih bocah. Ora Mas, batal loh. Batal. Mas, aku salah lemper. Iya. Thank you, ojolku kilat banget deh. Lemper. Ini namanya lemper. Di sini apa di sini? Di sini cintamu. Lemper isi blondok kuwi. Ih, nggak mau makan deh no. Murah. Kacang ijo isi lemper kok isi kacang ijo iki lemper apa kuwi kok iso? Isine ewak. Hah? Oh ya Mas. Lemper isi baut. Tolong tanyain abang lo apa tidak ketemuan Mbak Ais? Wakul kulo. Ayo, kapan Mbak? Aku langsung main klip kok. Mas Dewangga hadir lagi, Mas Dewangga. Kalvi. Taf. Isi ra ono Mas Paijo iki. Oh, kopi ngono rek. Wafi komen lho. Watu. Kirondas semua. Watu nang panggul ngono jan. Iki kita bater entek yo teh. Lah kalung wong baterai entek lah kalung. Kali telu sisan. Mana kene. Baterai entek wae kok ngono kok iso. Aku kok langsung oleh ngonoan. Mas Dewangga kali. Aku Mas Dewangga. Mantap. Terima kasih Mas Dewangga. Duh, kali papat mana aduh. Terus. Aku. Masam. Mas Dewangga makasih Mas. Kak Piu. Ayo sasang liane gak gue apa tep. Ayo, semakin panas Pak. Ayo guys. Ngono ngelek wae kalung kali telu sih. Ayo guys. Masa. Nyuleng. Paus Mas. Mas Mondin. Paus. Tap. Kak Alfi, thank you. Guys, juga guys. Kokovi mesti ditembak Mbak Mas Dewangga guys. Guys, Joko guys. Kak Alfi jaga Kak. Enggak tahu. Guys, kita kan. Guys, tapi guys,
Guys, 9 detik, guys. Guys, aja sampai, guys. Guys. Mas, tapi Mas satu, Mas. Mas. Kamu tadi kalah mau ngapain? Makasih Mas Alfi, Mas Batiar, Mas Sam. Kalah mangku LC jariku. 1M. Terima kasih sing wis tap 1M. Terima kasih. Kok iso dengan PD mangku pur wong gendeng. Komen iki komen. Terima kasih, akhirnya aku menang. Terima kasih. Bus dino ki nggo ganteng ya. Masa Mas Bus sing ganteng. Mosok tukang nyokot jempol sikil. Cokot, cokot. Pindah ke bos. Bahasa apa itu? Tadi kaki manusia apa kaki sapi? Kakine blondok. Mau tak takoki tadi kaki manusia apa kaki sapi kok malah. Kowe apa ngomong sapi ngono tapi wedi ya? Apa tapi termangku RC wae kok iso. Yo mbok wis wong kalem ini mau cuare norno. Mas, isi apa Mas? Tahu isi. Ya wes. Mau takut tok sih, gak apa nawani enggak. Aku mau tanya tok, iya apa Mas? Nah, ini apa Mas? Parfum. Oh ya bener, cinta itu kan buta. Udah. Udah kan. Salahnya banyak ya. Isi semut lah. Kalau saya sama ini tulisannya apa ya Mas? New apa? New era? New arera kok iso. Oh, mantap orang doblur marahnya neng masih sampai apa ora ketok. Dia itu kembali salting. Dia itu kembali salting ya. Mas Bu sisinan guys. Oh, Mas Ilham lho. Mas Wong isinan. magrib andan urung ke magrib disiki wi, magrib disiki. Nanti gombal aja enggak. Lah kan sebenarnya kalian gombal. Magrib. Yo. Terakhir. Setengah 5. Terakhir ya. Setengah 6. Ya setengah 6 ke setengah 5. Ya ngono kuwi wong nang senenge apa-apa ya ora jelas lho. Senang karo wong sering kono. Jambu alas didadal-dadal lho. Sing digagas. Jambu alas kulite blontrang. Sing disayang bocah ilang. Jadi sayang wis sampe. Markaban sih kalah kok. Kapan ya Ramadan? Kapan ya Ramadan? Urung wayahe kok iso. Kok ngilip nih ya, Bu? Arek aku lho.
gua ya. Orang kelem lapi wae ya. Mas seleksi. Ayo mas seleksi. Ngalah kalau ngalah ini toh. Enggak belum. Aturan dia. Enak banget. Apa ya? Ngelek bola wek. Ini emang pekane. Terakhir gitu. Menit. Mas. Pas tak enam aku juga pulang. Wifi-nya entek yo. Hei mas, infoku kok kebales toh. Apa sepatu itu? Iya. Jaja. Mas loading ayo mas loading kali 2. Tef. Tef sana. Tak bisa seneng marah-marah. Masuk. Mas patisserie enggak mas? Thank you. Mas, makasih. Mulai live kok mangan Wendy lah. Aku lesuan sini oh. Yo, lesu yo mangan, masa nangis. Sing pilih aku kok iso konlip tuh ora. Ngono ki yang jawab sing apik, ngono ki gak pareng. Dijawab insya Allah ya, ngono. Kok mesti lip kira ngarah. Jenenge sore-sore tetep dalu. Yo, ndek lepe jam 3. Dalu kok. Aku biasanya orang kok aku pengen ngontan ngene Riko kok. Paling kok santuk-santuk sore ini. Loh, gak situ sesok sing konten. Riko gak gari wong ngene san kok. Oh, sampean penyanyi dhewe paling ya wis lah. Enggak apa-apa. Duetnya kita rencanakan naik sih. Rencana toh. Wes pecah. Bikin tracknya keluar ngeneng kira. Apa wi? Ya Allah, musiknya lah kok seperti tracknya. Aduh. Ya kan gue enggak ero. Mbak Yanti umur berapa? Umurku padha mek Mas Bus. Kon raut. Raine dawa ya perawatan soalnya. Nek gak perawatan ya raine bener.
Gak gaul banget sih bang. Raiku doa ya, Raiku berarti perawatan. Gak perawatan yuk. Kuwi kok. Warnane iki lho. Sing genane kowe lho, api. Apa wis? Sepatu kok. Eh? Sepatu. Yo kok ndang anu. Ndang cek out. Warnane sih kuwi ra ono iki warna ngono itu. Mau tak kirimin anyar-anyar. Telu ya nek gak apa-apa. Dur-duran seneng aku kuwi. Oh, gak seneng dur. Ya soalnya aku wis dur sih. Yo, padha, mereka padha. Tapi soalnya gede-gede lho. Ya weh nang kirim nih sing mbak seneng ini langsung anu lo cek kotae lo mas. Kok terus screenshot di gue. Siap. Ngapain jae? Nggih. Nggih, sendika dawuh. Nggih, nang ngoten, sing pinter. Baca mari nyanyi kon dibaca. Enggak baca iki wong iki ora pakai hijrah wis. Aku kalah. Guys, ini waktunya maghrib, aku juga mau pulang, Mas Embus juga mau pulang sholat. Ya, pamit. Terima kasih yang udah ngegip. Galak, pamit. Biasanya aku sing nyeneni deh. Iki aku sedesreni aja. Pamit dulu guys. Terima kasih yang udah tap. Maaf. Udah tap. Makasih ya guys. Selalu dukung Yava Lobster. Sampai jumpa nanti malam insya Allah ya guys. Bila ada kata-kata yang salah, mohon maaf. Celeng kok tak dono barlep lho. Iya. Mas aku mantuk nggih. Hati-hati. Mendung nang kene soalnya. Dadah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Kok terus. Dadah, Mas. Kok terus. Dadah, Mas. Yo, Nggih, aja yo tak cotos kek. nggih. Nah. Assalamualaikum. Ini apa udah guyu kabeh iki. Wes bala kukut ya.